mati kowe Janaka. Ini pepundhen-pepundhen Pandhawa kok malah do padu dhewe-dhewe. Ndara Karna teka nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Jarene ngawangka Taman Pegebluk sinuwun Puntadewa maringake Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekulasdewa dipandhegani sinuwun Ndarawati nanting atine mongko do ora cocok brubut-brubut. Sinuwun Puntadewa terus sajake rada duka ya, Tru. Heeh. Ora trima karo sinuwun Ndarawati. Ning sinuwun Ndarawati iki ya piyai cerdas, nalindra pinter, mula pengendikane ya sarwana nyatane. Brubun nek pancen si Kyai Prabu mboten purun mandhegani para kadang ngrebat pustaka Jamus Klimasada, kula ingkang badhe mandhegani mlayu. Bagong kok ora nyuwara, Gong? Aku ket mau nguthak-uthak mengentuk tempe terus e. Iwake do disaring. Mbok omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Nek ae iki kari dhewe bol dintekke to. Wah, jan. Do mentolo tenan. Wanen Bagong ki mesti kene rembugane dedher kok kono mikir liyane. Karena aku ki kulino ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau sing salah sing nyabrang, Tru. Nyabrang dengkulmu mlocot kowe. Ah sing ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, sinuwun Kresna karo nganu to? Sapa? Ndara Werkudara barangmu? Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah ki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kuntilicit. Nek krungu Pandhawa sing dipecah sirahmu. Dewi Kunti. Ning Prabu Karna ki wis tau tate sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klimasada, aku wis ora cocok. Aku arep nggondeli ning aku ki apa to? Aku ora mung derajat apa jenenge Panakawan. Mula aku mah nek kon melu-melu perkara ngene. Mula aku terus meneng wae. Aku terus mikir jangan sing mung kari tempe mau. Oh iya. Isa uga lho kae upamane Prabu Karna ki diutus ndara sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana ki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Klimasada. Terus Prabu Karna budal. Aku sing marahi aku sok rada ora patiya. Nah, menurutku Prabu Karna iki nuwun sewu mesti mung dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya ta ya? Aku ya ngerti ngono kuwi. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong ki anggere omong ki matane saya merem. Kae engko rak sik dirembuk rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo, Cak. Wah, bajigur iki do ditinggal lunga ta iki. Makler aku. Terus diawas-awasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klimasada kudu bali. Ha ya rene kowe. Heeh. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang. Koko Prabu Janaka inggih kasinggihan. Nungka lawan tindaking pun nganti kaget aku mbok endhek lakuku. Arjuna wonten maring adawu. Eneng apa? Koko Prabu ngambali dhateng panjenenganipun Koko Prabu Darmakusuma. Prasaja kemawon menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe amboyong pustaka Jamus Klimasada. Manahipun ingkang raying Madukara, kula nuwun sewu Radyawel. Kok sik to? Sebabe apa kok si Adi matur kaya mangkono? Kula nuwun mapunten. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa.
Monggo paduka paring dawuh menawi namung dipun agem kinarya tumbal kemawon menika mangke mboten badhe kondur wonten negari Ngamarta. Pustaka badhe ical musna tanpa lari. Mila sampun ngantos pusaka menika ical Koko Prabu, pusaka kula suwun supados sakmangke kakunduraken wonten negari Ngamarta lumantar ingkang raying Madukara Koko Prabu. Oh, dadi nggone Syadinungga kalawan pun Kakang kuwi pengin nyuwun pustaka Jamus Limasada kasinggihan mekaten adhiku adhiku. Mbok ya mau-mau nggone Syadi matur kaya mengkono, mesine ora bakal dadak ado-ado nggone Syadinungga kalawan pun Kakang. Ngene. Aku nyuwun ngambil pusaka kuwi ora njiat sarta ora meksa marang panjenengan Prabu Darmakusuma. Dadi yen to Pandhawa ingkang diwakili dening Yayi Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Limasada marang pun Kakang ewadene adi-adine ora nglilakake. Ora apa-apa Yayi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen ngono Syadi bakal nyuwun pustaka Jamus Limasada, Koko Prabu kula aturimaken. Nyo Tampanana gawanan bali negara Ngamarta. Upama aku ora entuk pustaka Jamus Limasada kuwi jejer Narpati Basukarna kuwi wis ngantepi minangka dadi Nalindra Ngawangga. Upama aku ora iso mboyong pustaka Jamus Limasada, aku kudu lebur tumpur tanpa dadi merga nyawang kanan negara Ngawangga. Rusak jenengku merga dicecamah dening kawula Ngawangga. Aku ikhlas. Kuwi tanggung jawabku Janaka Tampanana pustaka Jamus Limasada. Ucap kacarita nalika semanten. Tan prayitna Sang Arjuna nalika semanten Sang Prabu Karnawarsa maringake pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Sigra anyepeng punang pusaka tanggap Sang Arjuna arsa nampi pustaka Jamus Limasada parandene sakmangke pustaka kainggilaken angungkuli mestakaning Sang Arjuna satemah ical kakadepaken Sang Arjuna ilang tanpa wujud Sang Satriya Madukara wau. Mati kowe Janaka. Jagat wis saling ngubut ora wayahna to jagat. Ngelingi yen to besok tumamaking Bratayuda kuwi Syadi kang minangka dadi mungsuh ing pun Kakang. Nanging gandeng ana kalodhangan ingkang kaya mengkene tak sirnake sisan. Kowe kungkulan pusakamu dhewe usahane para Pandhawa ical, ilang, musna. Mbuh menyang endi papan dununge. Aja ngantone ing padha weruh. Janaka ilang tak gelak lakune bali ning negara Ngawangga aku. Ngaturaken ketiwasan Ndara. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Eneng apa? Rekae ngawat-awati Ndara Janaka ling nyuwun wangkunduripun pustaka Jamus Limasada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. Sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Kang? Nilai pecel lele ngarepan lho. Jupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah goleki pecel lele. Kowe ngapa ya mau? Ndara Janaka ilang. Hus! Cangkeme sing apik, Truk, cangkemmu kuwi. Kowe ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Ndara Janaka ora prayitna. Nyo Arjuna, pusaka Tampanana. Kuwi sing ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna? Nyo Janaka, iki pustaka Tampanana. Kuwi sing ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Ndrasdewa? Aku iki telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka pustaka Jamus Limasada. Ndara Janaka ilang gong piye, Gong? Aku kok ya ora apal karo watake Ndara Werkudara to. Kudune aku le matur ki madhep rono. Aku ngomong karo kowe. Lek ku ngomongke Ndara Janaka ilang, Ndara Werkudara tanpa nganggo dioba-oba. Yes. Kowe salahe sok ngono kuwi ya.
Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantel. Mantul dongkul mocot. Ben ngati-ati lho, ngatos-atos lho Den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Wangune Werkudara wis ngerti kahanane adine lanang. Nek ora ana sekolah mbene Panakawan-Panaka sing dilajik kae mesti ora bakal iso ngerti Werkudara ento Janaka ilang musna saka ngarepane Nata Ngawangga. Dimas, Werkudara, yen sadar nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, marata kene. Yayi, nyaketa kene Werkudara. Mati kowe. Wah. Nek kula sedewa inggih kula Prabu, inggih kula Prabu. Kula sumerep Kakang Mas Madukara tuwin Kakang Mas Jodipati. Ical musna mbotenipun mangertosi wonten pundi papan durungipun Koko Prabu. Sampun ngantos kula namung gesang piyambakan wonten ing Madyapada upami Paduka Kanjeng Koko Prabu Ngawangga menika sampun mentala. Dhateng rayi-rayi Paduka para Pandhawa. Kula aturi nyusulaken ingkang rayi pun kula sedewa dhateng kawontenanipun kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Werkudara. Kose to. Yen mesine kowe kuwi satriya, kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane sawarga Prabu Pandhu. Nalendra, singa, singaning Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane ento kowe iki dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane ento kowe kuwi dadi satriya Nekrasedewa tinimbangane mengko kowe urip. Ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sakarone pisan. Ayo tak susul ki lumantar pusakamu kowe Puntadewa. Waduh mati. Nalendra mbeng marwa sing sang Katri Kumulung. Katri Kumulung mangrembak ing wadya. Ong magiri reh ora nanggana magawe gelarira wang-wang. Ong Koko Prabu sareng kula manah-manah tuwin kula limbang-limbang. Jebul menapa ing kula aturaken Paduka Kanjeng Koko Prabu menika margi kasurung raos welas ingkang saknyatanipun tanpa panglimbang tuwin pametang ingkang langkung ganep. Mila sareng kula petang-petang menapa ing sampun kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menika pinanggihipun tumindak ingkang lepat. Krana kula mboten tetarusan lan para kadang. Mlengking saking menika Koko Prabu anggenipun Puntadewa menika sumusul dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Karna ing Ngawangga kepareng suka lilaning penggalih angunduraken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Yayi menawi mekaten tetel kanalindranipun Paduka Kyai Prabu Darmakusuma lajeng wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja. Sabdaning Nalendra pangandikaning para brahmana boten kenging wola-wali kadidene Wikresna tumamping drancang seta ingkang boten saged lumebek malih. Monggo Paduka sampun paring pangandikan bilih badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada dhateng Raka ing Ngawangga. Nanging samangke teka Paduka lajeng dedheku wonten ngersanipun ingkang Raka namung badhe kepengin nyuwun konduripun pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Malah mangke kula caos suninga dhateng Paduka Kyai Prabu mugi andadosna ing kawuningan
Bilih Kadang Paduka inggih menika pun Werkudara Janaka tuwin kembar. Kaungkulan pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada ical tanpa lari. Mboten dipun mangertosi wonten pundi papandhenipun menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Yayi Darmakusuma. Oko Prabu. Kula mboten badhe anggetune dhateng lampahan ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun Werkudara Janaka tuwin kembar menika jejeripun satriya. Menika sampun satrepipun menawi jejering satriya kedah gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula pamekaken Werkudara Janaka menika majeng wonten ing saklebeting peperangan, sakmangke sampun gugur wonten saklebeting Pancabakah. Kula mboten badhe anggetune nanging gandeng slaminipun gesang Puntadewa menika dereng nate nglampahi peperangan. Puntadewa menika dereng nate nglampahi ingkang nami Pancabakah dhateng sesaminipun agesang. Mila saged kula namung kepingin bela pejah dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Jalaran Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya ngraosaken. Mila ingkang saking menika menawi saperangan Pandhawa menika katriwandan sedaya ugi kedah ngraosaken kados ingkang sampun Paduka dawuhaken gandeng Werkudara Janaka kembar sampun boten wonten bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungging lautan sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada mangsa bara nganggen Paduka badhe anjenangipun dhateng kawontenanipun ingkang abdipun Darmakusuma Kaka Prabu. Lah dalah. Pandhawa 5 tumpes ora bakal iso dikukup dening Narpati Ngawangga. Yayi Duryudana. Mboten ngantos telung kedheping paningan menapa dados panjanganipun Paduka Yayi Prabu nyirnakaken para Pandhawa gangsal cacahipun sampun sirna saking lumahing bumi kroping langit. Namo mengkatena kula nyuwun dhateng Palilah Paduka Yayi Prabu, pusaka Jamus Lima Sada tetep dados gaduhanipun ing Raka ing Ngawangga. Gandeng panjanganipun Yayi Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa menika sampun kelampah. Mila bab pustaka menika kula ingkang gadhahi Purbawasesa. Yayi, kula ingkang mun jatur Paduka Yayi Prabu pun Duryudana. Enten apa, Kakang Semar? Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalendra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare titis Wisnu, nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus, ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten? Engko reng, engko, Lenangis engko. Iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan sapa, Kang? Panjenengan Nalendra Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujangganing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten apa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar iki pungkasaning para Pandhawa. Ampun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten Karang Kadempel wonten Pandhawa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arep entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik.
Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi godane tumrap ing Pandhawa, ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa ora iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora. Mau mendana ngapa? Bang, iki Sinuwun Darawati lho. Kok tak unekke mendana. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Kanggone aja dinggo-dinggo ora. Kresnane apik aku karo aku. Lemu gawe dek kapan? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Lah terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama to aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki. Mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Limasada ilang kabeh klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadya menyang endi dununging para Pandhawa. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa. Ning sampean ngopeni anak kula. Cocok. Wis. Urip iki, Tru. Iya. Piye diayomi ratu kok kon ra urip? Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan ngayam. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok mung sambel teri. Seneng aku e. Iya. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa, aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nek mboten ngoten ndak mboten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku moh lho. Nala Gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku Guru Gareng ki iso dilekke iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke endi sing sandale njaluk ganti. Endi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njur le njaluki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Ketok tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Sampeyan ora pun mengkene sampeyan nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampeyan mang nunggoni anak-anak kula ndak ting dilaji ora karo-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, ngestokke dawuh Kakang. Syukur. Anu Pak, kon omongan Ndara Kresna kon melu gara-gara gua kon nembang gubuk asmara. Ora. Aneh-aneh kok kowe iki senengane ora. Pun mengke ndak kentekan wektu kula tak ngatas kandur sing ati-ati Kakang to nggih. Petruk Nala Gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih, Pak. Bapakmu mau wis kandha karo kowe yen to kowe kandha netepi kewajiban. Kewajibanmu yahine iki apa? Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Truk. Ah iya. Bener. Ngawur Gareng iki nggonku wingi 700 kok. Wah, wis mundhak to? Wis. Oh nggih 700. Lho, gara-gara ki ra nganggo dana Prabeya to? Weh, saniki niku nganggo ra. Gubuk asmara niku 250. Oh. Ngene Bagong kula gawake sisan. Wis, tangane ceneningan.
Dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Wis, nggih, matur sembah nuwun. Ya menyang ya. Ya, Ndara Kresna ya apian. Pas 5, pas 5. Terus, Ana aku mung 3 ae, Truk. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar. Padha, 5 lembar. Ah saora-orane rol gara-gara iki aku karo kowe kok ya iya. Sing iso nembang ki tetep ganep. Saorane aku nek kon nembang uler kambang ya tatas. Petruk kon nembang rujak jeruk ya tatas. Lah kaya misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku rungone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup. Ya kene saiki ora engko. Ya engko nek rampung gara-gara lali. Aja kok dhuwit rek we lali kowe. Ya. Ya wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh Ndara. Ya sing ati-ati pono kae nggih.